Aduh, gila mana. Aku nang hang on mbak. Mentaki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku wis saiki wis tekan hang on, omahku liking. Aku tuku jajan kurang $4 isih utang. Utang ngan baku anu mbak bakule. Omonge gak omonge kon. Ya wis ndak kapan-kapan nek tuku maneh ngono. Dadine kurang $4. Aku mang tuku tistik kurang $4 mbak. Nang mbake. Lah kan mbak bakul kono mau lho, kan tuku tistik kurang $4. Omonge kon ya wis mbak gawanen wae dhisik engko nek umpamane libur maneh ketemu kan kurang $4. Dengan tapi kurang $4 dengan mbak Eyuk orang nak susu oh, salah ya serapopo yo digawe muka-muka tambah rezeki ini mbak E bakul iya orang nak susu mbak tenang orang susu dengan rumah sampai di mbak itu apa mbak Indone Indone Ciamis Banjarsari Pangandaran Jawa Barat iya oh Jawa Barat okay. Aku Jawa Timur ketemu mbak Ciamis Jawa Barat iki lho iki kok ngan masuk nang YouTube mbak ora popo santai wae iki oh cuman sedih lho cuman kingkungan masuke ning ngan YouTube-ku. Ora apa-apa, Mbak. Digawe engko ben nek keluargane sampean ngerti. Oh, iki ngono, iki engko nek ibune sampean, oh iki anakku. Ngono YouTube-ku channel cantik, Mbak. Lu sampean cek ning ngono YouTube ono. Ngono kuwi. Kok ben ngono ben pandongane karo dulur-dulure sampean ning Indo, muga-muga sampean tetap semangat ning kene tetap tambah rezekine sing akeh. Cenut cantik iki. Nah, kok hanin enek cenut nut u t cantik ini. Nah iki lho mbak, saya sampean persani terus engko sampean subscribe. Apa-apa. Nah matur suwun mbak, lo kan dipencet loncengnya mbak, pencet ngan loncengnya gue lo, itu kan aneh ngan loncengnya dong lah, sampean pencet. Dur. Nah matur suwun mbak ya. Iki omahku ngan liking mbak. Liking. Jadi ini liking aku mah numpak sepur iki, teko kene. Golek tistik ngono mbak. Rawo apa mbak ya? Ngan dadi dulurku mbak. Iya. Amin. Amin. Kok nek sampean tersani engko perkira-kira ya engko nek wis tak lebokne nang YouTube, iki engko mesti masuk YouTube mbak. Oh, ya. Iki nek iki enggak hang on. Iki nek arep gawe iki ngene kan aku kan ora kurungan beras. Saya tak bantu mbak ngano, saya mbak ya, kawan tak bantu, saya ya. Sampai nanti. Okay. Nah, ketemu, ketemu Mbak Widya. Halo, assalamualaikum. Nah, ketemu Mbak Widya. Sekarang nih, udah sih. Ayo ya Mbak Widya ya. Maca lepan babu ya kayak itu meja. Ayo, lagi dandan semua. Coba yang gak malu aja ini ditampakin itu ya, gimana malu kalau aku gak malu kan aku biasa. Ini mbak kan lagi maca nah itu tistik ora ya iki apa mbak nanti cuman? Dikenalin video saya nggih di subscribe minta dukungan subscribe nya juga ditonton di like di komen juga kemarin selalu mampir komen mana mbak ini di Ponorogo ini bukan itu Madiun. Mbaknya mana Mbak cantik? Blitar. Mbak kok jamu kene? Apa ki? Jamu apa Mbak? Jamu dikene. Blitar. Oh, yuk nyanyi jare. Blitar iki sama anu pahlawan. Buka jare pahlawan. Makamnya Pak Karno. Ke barat.
sengat. Mbak Erna. Udur ora pentoling ini. Enak kan? Mantap. Enak. Ada susunya kok. Mantap. Ini resep spesial ini. Mantap. Cilok susu ini direkam kafe ya. Ya. Ini Mbak Erna dari Blitar dan Mbak siapa Mbak Emi ya? Iya. Mbak Emi dari Madiun, Bes, Kota Nakrem. Iya, bener. Kota Brem, Kota Brem. Mak. Morogo yang punya mantap. Yang ngasih aku nasi brem, kenalin aku nasi brem juga sama Iki lho, ini mbaknya yang sedikit campuran sari dan pelangsing. Iki mbak dari Jember. Mbak Erna dari Mbak Ngani, Blitar. Cengat-cengutnya juga lagi ngeprok dia tuh. Dia suka malu kalau diperlihatin mukanya. Mbak Tengah tuh malu-malu. Aku izin, Mbak. Untuk semuanya mbak-mbaknya terima kasih atas perkenalannya. Nah, iki ngomong halo Mbak Dasri. Bukaan toh handsete, kok handsete. Nah. Lah, halo. Iki Mbak Dasri, iki Mbak Da. Aduh. Lagi apa Mbak? Dengan jeruknya Mbak. Lagi manis. Ngono ki ngadep ngene lho, manis ki ngene lho. Iya. Mbak Intan jahit. Mbak Intan jahit. Lo kan jahit apa Mbak Intan? Baju. Ini Mbak Mochi. Mbak Mochi nang kadung ndoprok wis ndoprok. Hai Jeng Dia. Halo Jeng Dia. Lo ngan Jeng Dia lagi sibuk. Iki orang-orang Filipin. Sampean mau nek libur ki ora gelem ngomong. Hah? Ki layune Mbak Dasri. Ayune Mbak Dasri ya. Koloran. Ki Mbak Dasri ayune. Loh. Lah pera iya to ayo to. Anu kok rong enek ya sebab jenenge tak omongane jenenge meniru iki mangayo. Yo sampean telepon. Heeh. Mbak Dasri nek mutuku yo nggur sitok. Jan. Iki lho aku tuku iki abot to pisan. Dasar pelit. Ngono ki tuku ki tinggi aku sitok. Nah iki iki lho. Tak bodoh aku iki gawe iki aku tenan nemu tak piye. Lah siji ngono aku biasane iki sampean iki nukone nggih aku. Ki apa, Mbak? Kopi. Wah, ayune ya Allah, ayune. Oh, sik nganu gen sesi pun. Aku nek baju biasane LM. Kowe iki nek disoteng ki aja aja demoki susu to, Mbak? Mbak Dasri, kok malah demoki susu? Iki Mbak Intane lagi ngan. Aku marah enggak wa apa-apa e. Lah ora ngerti nek eneng Mbak Dasri yo. Ngono ki guyu ngene Mbak Dasri. Yeah, guyune ya. Ya. Ayu nenek ngono. Ciri kase lho kan ciri kase ngan wong Bojonegoro.
Kan ciri khase wong Bojonegoro iso iso goyang patah-patah. Neng di live apa? Neng di? Gua neng HP-mu kok kagak mikirane baterai. Oh, aku tak ngani mau ngomong kene. Lah ya, tambah keran. Sakpret lo. Tapi nentani mau ketemu Mas. Nek nek nyanyi nang Ova nggawa lengan gawangan perangkat iso. Mang tak nyanyi. Piye? Nang Ova. Nang Ova. Nang Ova. Nyanyi bareng ning kono to. En iso nyanyi. Mbak Rere kok anteng. Halo, Jeng Dia. Halo Jeng Dia, kira Jeng Dia. Dengan Jeng Dia ayune. Ayune Jeng Dia. Iki kok an mau punya YouTube, Mbak. Ayune Jeng Dia. Dipencet dhuwur. Nganu sing kan serupane ungu. Ora asa login neh. Yo langsung pencet wae ngan bunderan Ova. Abang ae. Jeng Dia. Wis ya. Tistik. Jeng Ariati njaluk Jeng Ariati nggo. Lha karo ngan lengan goyang ta, Mbak? Lengan tak syuting iki, Mbak. Mbak Dasri. Iha. Darem nang WC ta Mbak Ami? Iya, Mbak. Lah, kok sing kedua kuwi malah dodo. Sae Mbak Dani. Yo, nek nyakoti nganu. Iki Mbak Dasri. Kurang ombo, Mbak, kurang ombo nek nganu. Nek nyakoti weh mantap. Ngene lho, Mbak. Isin-isin to, Mbak Dasri. Mak mau apa? Lah isin. Iki apa? Sampean SMS-an kancane sampean wis tekan ngan mongko durung. Hah? Deh. Mulai ki kene lo cedak. Mulai kene lo cedak. Lo kene kok Olimpik ta? Olimpik tinggi sampean kok numpak siupane teko ngisor omahmu lo tinggi. Dek
piye? Lu lu kan wis teko? Ya piye, Rono? Heh? Sampah. Iki perjalanane moro ning MTR Olimpik. Bengi apik. Bengi apik kan perjalanan. Gus. Olimpik MTR. Ayah meneh durung mantok. Ngono. Ayah meneh aku durung mantok terus disambati. Sing tak anak sing tak jaga ngomong Cecele hai pintu wa odongo hafana. Ika lala seng fane lah. Ya, naik bengi-bengi dimare kok dimar lampu naik dimar ini naik naik Hongkong ini bengi barang rawat di nah MTR Olimpik teko. Dilu ora apa-apa. Ora wedi. Akeh wong. Mungkin ana ning Indonesia ya wedi sekitar jam 7an metune. Merinding. Ya, petang dudu ning Mbah, sepurane Mbah ya. Utune nge-explore, nek obahe sae. Inggris e nge-explore ki apa? Gawe video, Mbah. Mbak-mbak isi sekitaran isi neng taman jam yahmini urung waya bodo mantuk
glok HP-ne. Mungkin mbak-mbak sing sekitaran Hong Kong ngerti. Entah duitku ngurung diksi. Jurusan Tungcung Komodune Liking Mudung. Fan le fong ka wa leong ko se fan hap la hom ho se la le husek me ta la la kam yung cha hama yung cha ma la la ola cha ba ha. Nah, cha la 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 la. Nah, yung cha. Eh, tuk ha? Tuk. You sex sex ha? Ming ming mai. Coba fa nama ming ming. Oh. Uji ming coba fa. San san kali fa. Buya. Hai, mbak kan mbak mah, mbak kali fa mah. Ayah. Berantakan kabeh tekan mama. Berantakan kabeh ta. Berantakan kabeh. Tonton fama ikam tahan berantakan lo berantakan. Dengan kambingku tak nganu kambingku tak cewomplong nih mesin cuci. Ngono kuwi mulai liper kambing-kambing ini ki bar mesin cuci nih mbok kumuni langsung tak cewomplong nih mesin cuci. Menang nih kene. Saiki aktivitasku dhisik kerjananku urung bar. Aduh, perasaan iki. Barang-barangku urung tak lompone pekerjaanku durung beres. Becah-becah alhamdulillah wis iyam. Meng-meng jeng sasan, jeng colang lah. Mikas lek kok lah.
Lekyo A, usau mai sau ke kala, Lekyo A. Lekyo A, nah, lek lek lek. Sudah khai le ya. Oh, lah, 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 lah. Oh, bye bye. Bye bye lah, bye bye lah.